Halo dulur-dulur semua, Fari TV dimanapun berada, semoga kita semua sehat selalu dan tetap semangat dalam menjalankan aktivitas sehari-hari. Kali ini kita akan re-upload live streaming haul bersama Kiai Haji Anwar Zahid dalam rangka memperingati haul ke-28 Kiai Haji Muhammad Soleh dan Masyayikh Ponpes At-Tanwir Talun Sumberjo. Untuk itu kita akan simak langsung ya berikut ini. Re-upload ini dari YouTube live streaming At-Tanwir TV. Untuk itu langsung ya kita simak berikut ini. Jangan lupa untuk subscribe akun Fari TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Rabbul aradina was samawatil ula. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyul mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan naja. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'd. Sadatal kurama, masyayikhana al-a'izza, para alim, para kiai, para sesepuh, wa bimuqaddamihim murabbi ma'had al-islami as-salafi at-tanwir, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Fuad Sahal beserta Ibu Nyai, segenap kepengasuhan Pondok Pesantren At-Tanwir beserta dzurriyyah dari almarhum al-maghfurlah Mbah Yai Muhammad Saleh, semuanya yang kita takzimkan, asatid, segenap kepengurusan pesantren, juga para ijat dari Pondok Pesantren At-Tanwir dimanapun berada, yang saya hormati, yang saya cintai, Sadat az-Zu'ama, pejabat pemerintah, bil khusus Ibu Bupati Kabupaten Bojonegoro bersama Forkompimda dan seluruh pejabat, tokoh-tokoh masyarakat yang sama-sama kita hormati, hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, adamakumullahu fi rahmatihi azza wa jalla. Mudah-mudahan semuanya yang ikut menghormat majelis mulia hari ini dikaruniai rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang penyair Arab mengatakan, "Idza kana akhirul umri mautan fasawa'un qasiruhu wat tawil." Jika akhir dari perjalanan hidup manusia itu adalah kematian, maka sama saja antara umur pendek dengan umur panjang. Sing umure ndek ya mati, sing umure dawa ya mati. Makanya yang masih muda jangan pernah merasa jauh dari kematian, sebab syarat mati itu enggak harus tua. Syarat mati juga enggak harus sakit. Makanya penjenengan yang sehat-sehat, yo nang siap-siap, ranyaut wong virtual. Aku sedih ngaji nang jamaah gak nyaut, kaya ngaji ambek pindang. Mek pelorak-pelorok ketok matane tok. Artinya para jamaah sekalian, manusia hidup di dunia itu nilainya tidak diukur dari berapa lama usianya, berapa panjang umurnya. Yang penting dalam hidup ini bukan berapa umur kita, berapa usia kita, berapa lama kita hidup di dunia, tapi prestasi kebaikan apa yang bisa kita torehkan dalam hidup ini. Banyak orang yang usianya nggak panjang, tapi prestasi dan prasasti kebaikan yang ditorehkan jauh lebih baik daripada orang-orang yang diberi umur panjang. Imam An-Nawawi itu usianya hanya 45 tahun. Ibnul Qayyim Al-Jauzi usianya hanya 60 tahun. Imam Asy-Syafi'i Muhammad bin Idris itu umurnya hanya 54 tahun. Imam Ghazali usianya cuma 51 tahun. Tapi manfaatnya untuk umat di dunia ini sungguh luar biasa. Sampai sekarang namanya masih terus dikenang dan didoakan. Padahal beliau-beliau sudah wafat. Sampean saya urip babar pisan ora enek wong sing kenal sampean. Saya mending aku. Ramanipun Gus Dur, Allahu yarham Kiai Abdul Wahid Hashim, usianya hanya 39 tahun. Tapi beliau termasuk perumus Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Umur cuma 39 tahun. Beliau termasuk panitia inti persiapan kemerdekaan Republik Indonesia. Sampean umur sakmono tuweke, sampai saiki uripmu cuma panitia berkat. Jenderal Sudirman itu usianya cuma 34 tahun sudah meninggal. Tapi menjadi pahlawan nasional. Sampeyan pahlawan RT ae gak. Nama beliau diabadikan menjadi nama jalan-jalan protokol di hampir setiap kota di Indonesia. Jenengmu tiga jenenge gerdu lho ora payu. Jenengan lek ten Jakarta, di sana ada dua bandara yang besar, bandara internasional Suta Soekarno-Hatta di Cengkareng, sekarang masuk wilayah Provinsi Banten. Satunya ada bandara namanya Halim Perdana Kusuma. Halim Perdana Kusuma itu umurnya cuma 26 tahun. Tapi namanya diabadikan menjadi nama bandara. Coba seneng sampeyan. Dike jenenge pangkalan ojek Medalem lho ora payu. Orang-orang yang berjasa, punya prestasi dan prasasti pasti selalu dikenang. Termasuk yang hari ini kita hormat haulnya. Almarhum Al-Maghfurlah Mbah Yai Muhammad Soleh. Beliau seorang ulama. Manusia membutuhkan ulama itu bukan hanya di dunia saja. Sampai di akhirat, bahkan sampai di surga, menungso iku sik butuh kiai. Lek panjenengan kersa buka kitab Mukhtarul Ahadits, tapi lek potong kamus gak kira. Ya angel, mangkane wis meruwi mateng ae. Dan beriku wonten setunggalipun dawuhe Kanjeng Nabi, ahlul jannah yahtajuna ila ulamaihim kama hum yahtajuna ila ulamaihim fid dunya. Jadi penduduk surga itu membutuhkan ulama. Jadi neng swarga wong sik butuh kiai. Ngapunten. Neng swarga wong gak butuh bupati, gak butuh camat, apa maneh lurah. Mergo ning swarga gak butuh tanda tangan, gak butuh stempel. Swarga gak butuh tentara, wong ning kono aman. Iki nggak acara cuwilike nekano tentara barang. Iki umpama acarane gedhe orang Anwar Zahid sing diundang. Urung ngerti kapasitasnya Anwar Zahid wong. Ya perkara dianggap tangga dhewe. Padahal sing kono-kono ngantri sampai 3 tahun. Ngantri 3 tahun kena corona sisan. Allah. Lah barokah corona akhirnya Anwar Zahid iso ngisi no At-Tanwir. Iki umpama gak ono corona, gak iso aku nih jadwalku wis padat tekan ndi-ndi. No swarga yo gak butuh polisi, gak ono maling, gak ono teroris. Tapi di surga masih butuh kiai. Kenapa? Li'annahum yazuruna Allah kulla yaumil jumu'ah. Jadi penduduk surga itu setiap hari Jum'ah ada agenda ketemu kali Gusti Allah. Sowan bareng-bareng nang Allah, terus Gusti Allah pidato. Jadi sapa ambek Gusti Allah? Iki bahasa Indonesia apa bahasa Jawa? Wis bebas. Disopo ame Gusti Allah. Nek cara wong Sumberjo, piye suwargaku penak ora? Sampeyan jawab penak. Ngono lho, Pak, ben kaya wis no swarga ngono lho. Tak baleni, piye suwargaku penak ora? Nah, ngono kan gayane kaya wis no swarga. Piye kowe no swarga kene kerasan ora? Kerasan. Piye nikmat-nikmat sing tak kekno ana sing kurang? Ketika ditanya sama Allah, apakah nikmat yang aku berikan ada yang kurang? Ini nggak ada yang berani jawab. Mereka hanya saling pandang. Wasi-wasinan sak kancane terus karo jawil-jawilan. Nggonku widadarine kurang semok. Sing sitoke, aku yo golek sing langsing. Kepingin tapi gak wani ngomong. Karena keinginan penduduk surga itu dinamis dan berkembang. Pengen tambah, pengen tambah, pengen tambah. Tapi gak wani ngomong mergo saking haibahe Gusti Allah. Nomor loro, mergo wis dikei nikmat akeh ra karuan, gak imbang karo amale sing ra bejaji kaya amale wong talon. Wis dikei nikmat ra karuan kok sik ape ngomong kurang. Tapi kepingin. Akhirnya fayaltafituna ila ulamaihim, mereka menoleh kepada ulamanya, mereka minta tolong kepada ulamanya, njaluk tulung ten kiyaine dikengken matur ten Gusti Allah. Akhirnya jawil kiyaine, Mbah Yai, kula kepingin duren. Kiyaine sing matur. Jadi semua kiai itu besok akan menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Ning donya ra dadi DPR kaya Gus Nafi rapaten. Tapi sedaya kiai niku benjang dados anggota Dewan Perwakilan Rakyat Swarga. Lah DPR kula jenengan nggih Mbah Soleh. Wong jenengan nderek ngekholi, apa maneh jenengan santrine. Jenengan benjing jawil Mbah Soleh. Mbah Yai, ketuk Mbah Yai. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngoten niku lek jenengan saged ngramut perjuangan lan warisanipun Mbah Yai Soleh. Apa yang diwariskan oleh Mbah Yai Soleh? Sing paling ketinggal nggih pondok pesantren. Niki nek dirunut sejarahnya mulai zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Allah ngutus nabi dari bangsa Arab Selatan, namanya Nabi Hud alaihi salam, diberi kaum yang disebut dengan kaum Ad. Mergo nakal-nakal, kaum Ad dihancurkan oleh Allah, gagal di Arab Selatan. Kemudian Allah ngutus nabi dari bangsa Arab Utara, namanya Nabi Soleh alaihi salam, diberi kaum yang disebut dengan kaum Samud. Mergo nakal-nakal sama nasibnya, dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Arab Selatan gagal, Arab Utara juga gagal. Kemudian Allah mengutus nabi la min kidul wala min lor. Zaman gak nyawang aku, nyawang wong wedok sing moto kuwi kok. Kuwi apa wedok melok ketakrakan rene sampean. Iki khusus pria ini acarane. Allahumma sholli ala Muhammad. Ganggu konsentrasiku kok. Tak baleni. Allah ngutus nabi la min lor wa la min kidul. Diutus dari bangsa Arab Tengah. Bangsa Arab Tengah dipilihkan dari suku yang terkenal paling fasih lisannya, paling gagah tubuhnya, paling ganteng wajahnya. Makanya ten hadis dipun dawuhaken ma arsalallahu rusulan illa wa hasanal wajhi. Allah tidak mengutus rasul, Allah tidak mengutus nabi kecuali ganteng-ganteng. Saiki nek ulama warasatul anbiya, kiai ki pewaris nabi, sampean titeni, rata-rata kiai niku ganteng-ganteng. Iki maksudku sing ra patek ganteng aja ngoyo-ngoyo pengen dadi kiai. Walaupun boten syarat, tapi pantes kiai niku ganteng. Umpama kok gak ganteng ya gak apa-apa. Wong innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wala ila ahsabikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Sing dinilai Gusti Allah niku dudu wajahmu tapi hatimu. Lah iki dalile kiai sing patek ganteng. Guyumu arahe kok kaya nang aku ngono. Karena aku saiki alhamdulillah wis ganteng dibanding Soleh MC ket biyen wis ngono kuwi. Ket zaman bawean anyar-anyaran. Kampanye PKB ambek aku ya jemburis ngono ku sampai saiki. Ra mundak-mundak blas. Biyen pangkate Gur Soleh karo aku, biyen. Sekretaris PAC Pak Nabi biyen. Saiki yo ngene. Mergo dene dudu kiai, aku dadi kiai. Nek wis dadi kiai iki mesti wonten nurnya, mesti mundang ganteng. Kowe nek pengen tambah ganteng dadi kiai. Nabi Ibrahim alaihi salam gadah putra saking garwa Siti Hajar namanya Nabi Ismail alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka Masjidil Haram. Gadah putra melih saking garwa Siti Sarah, nami putranipun Nabi Ishak alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka namanya Masjidil Aqsa. Mangkane Isra'ipun Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dari Nabi Ismail ini menurunkan bangsa Arab, negara-negara Timur Tengah. Nabi Ishak nggadah putra Nabi Yakub. Dari Nabi Yakub ini melahirkan bangsa Israel. Nggih, kula jak ngaji sejarah nggih. Ya ringkes-ringkes mawon, soalnya apalanku yo mek iki. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, saking Nabi Ishak melahirkan bangsa, ya gak nyaut, Israel. Bangsa Israel niku bangsa wong pinter. Negara Israel niku gudange wong pinter. Bahkan Israel niku gudange nabi. Nabi-nabi niku rata-rata saking Bani Israel. Makanya mbiyen kalau ada nabi yang bukan dari keturunan Israel itu biasane dipek mantu terus diboyong ten gene Israel. Contoh Nabi Ayub alaihi salam. Nabi Ayub itu nabine bangsa Eropa. Akhirnya Nabi Ayub dipundhut putu mantu kalih Nabi Yusuf. Setelah dadi putu mantu kalih Nabi Yusuf, diboyong ten Israel. Dadi bangsa Eropa kelangan nabi. Tapi wis tau duwe nabi. Lumayan timbang Indonesia. Angger ana nabi mesti palsu. Saiki ngaku dadi nabi 3 dina tangkep polisi. Nek Eropa wis tau duwe nabi, Nabi Ayub. On runutan dari masjid, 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 masjid. Ringkes-ringkes sampai jam piro, Gus? Sampai 3:30 ya. Kowe ra melok nyangoni rasah cerewet. Mudun ngantos Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah, begitu masuk perbatasan Madinah membangun masjid yang dinamai Masjid Quba. Dan ini adalah masjid yang pertama kali dibangun dalam Islam. Masjid napa? Masjid Quba. Masjid Quba itu masjid yang menjadi kebiasaan Kanjeng Nabi bermalam minggu. Jadi ternyata kebiasaan malam minggu itu sunah Kanjeng Nabi. Loh iya, Rasulullah punya kebiasaan bermalam minggu. Kemana? Ke Masjid Quba. Setiap Sabtu sore, Rasulullah itu tindak ke Masjid Quba. Imma masyian wa imma rokiban. Kadang jalan kaki, kadang berkendara. Kenging nopo? Sebab Kanjeng Nabi ngalap berkah saking tumurinipun ayat la masjidun ussisa ala taqwa. Niki kapan-kapan jenengan lek nderek haji KBIH Tanwir, insyaallah mangke dijelasno sejarah-sejarah apa maneh aku dijak bimbing, tambah detail penjelasannya. Tapi lek ngajak aku ya larang tapi Salat 2 rakaat di Masjid Quba itu dapat pahala seperti umroh. Wah, itu sejarahnya panjang. Kapan-kapan insya Allah diterangno sing melu haji. Nah, kemudian Rasulullah masuk ke jantung kota Madinah membangun Masjid Nabawi. Sedaya kula dongaaken mugi-mugi saged ziarah mriku. Saged nindakaken umroh. Aku gak wani ndongakno haji. Soale nek haji zaman saiki sing ngabot niku dudu masalah biaya. Sing ngabot haji zaman saiki bukan masalah duit. Ada syarat yang paling berat haji sekarang itu adalah as-sabru bil antrian. Nah, kecuali nek zaman duitnya oke, melu aku langsung berangkat gak usah antri. Nek 45 juta yang TNI 25 tahun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun, orang itu kalau mau masuk ke Masjid Madinah, itu yang dicari dan ditanyakan pasti Raudhah. Endi Raudhah? Endi Raudhah? Target utamanya Raudhah. Kenapa? Ngeten. Selesai membangun masjid, Rasulullah tidak mengeluarkan doa istimewa. Doanya linier, biasa. Tapi setelah Rasulullah menentukan Raudhah dengan sabdanya, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Rasulullah berdoa dengan doa yang luar biasa. Allahumma ij'al bil Madinah di'fai ma ja'alta bi Makkah minal barakah. Sing gak ngerti kula suwun mantuk-mantuk ngene. Ya Allah, jadikanlah Madinah ini barokahnya 2 kali lipat dibanding Makkah. Makanya walaupun Makkah itu punya Ka'bah, tapi barokahnya lebih besar Madinah. Kenapa? Sebab Makkah adalah simbol ibadah, sedangkan Madinah adalah simbol ilmu pengetahuan. Ilmu dengan ibadah lebih utama ilmu. Al-ilmu bila amalin yakun, wal amalu bidunil ilmi la yakun. Ilmu tanpa amal tetap ada, tapi amal tanpa ilmu gak sah. Fadlul alim alal abid kafadlil qamari lailatal badri ala sairil kawakib. Keutamaan orang alim dibanding orang ahli ibadah yang tidak alim itu seperti keutamaan rembulan di malam purnama mengalahkan bintang gemintang. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Raudhah yang ukurannya kurang lebih 16 kali 12 meter. Jadi panjang 16 meter, lebar 12 meter, kira-kira segitu. Itu adalah pondok pesantren yang dibangun oleh Rasulullah. Jadi pondok pesantren Kanjeng Nabi niku namine Raudhatun min Riyadil Jannah. Maka semua pondok pesantren itu pasti akan diangkat oleh Allah ke surga. Jadi kabeh wong sing tau mondok insya Allah mlebu swarga. Sak wali santrine, termasuk orang-orang yang ikut mendukung perjuangan pondok pesantren, termasuk wong-wong sing seneng karo pondok, insya Allah mlebu swarga. Wong Kanjeng Nabi dawuh, "Man ro'ani dakhalal jannah wa man ro'a man ro'ani dakhalal jannah." Sapa wonge sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Sapa wonge sing tau ngaji ambek wong sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Ila yaumil qiyamah. Paham napa mboten niki? Siapa orang yang pernah ngaji bareng aku masuk surga, kata Rasulullah. Siapa orang yang pernah ngaji sama orang yang pernah ngaji bareng aku masuk surga sampai hari kiamat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Kanjeng Nabi ngasuh pondok pesantren kalih garwanipun ingkang asma Sayyidah Aisyah. Garwane Kanjeng Nabi kathah. Yang diajak ngasuh pesantren adalah Sayyidah Aisyah. Sehingga Kanjeng Nabi dawuh, "Inna ahabban nisa ilayya Aisyah wa inna ahabbar rijal ilayya abuha." Wong wedok sing paling tak tresnani ku Aisyah. Wong lanang sing paling tak tresnani ku bapake Aisyah, Abu Bakar Siddiq. Kenapa Sayyidah Aisyah paling dicintai oleh Rasulullah? Apa karena paling cantik? Ternyata bukan. Memang Sayyidah Aisyah cantik luar biasa. Tapi kalau urusan kecantikan di antara garwa-garwane Kanjeng Nabi, menurut sejarah yang paling cantik itu adalah Sayyidah Sofiyah. Saking ayune garwane Kanjeng Nabi sing nami Sayyidah Sofiyah, sampai didamel gambaran kalih penyair-penyair Arab. Perempuan cantik itu kalau seperti Sayyidah Sofiyah. "Jamilatun min ba'id, manihatun min qarib, atwaluhunna idza qamat wa a'dhamuhunna idza qa'adat." Dilihat dari jauh kelihatan cantik, dari deket nampak manis. Nek ngadeg ketok dhuwur, nek lungguh ngebeki kursi. Wong wedok ayu tenan, ora kaya bojomu. Lah, kenapa Sayyidah Aisyah paling dicintai? Sebab Sayyidah Aisyah itu bukan hanya sebagai istri, tapi sebagai bunyai yang diajak mengasuh pesantren oleh Kanjeng Nabi. Lah, santri-santrine Kanjeng Nabi sing manggen ten Raudhah biasa disebut ashabus suffah. Lek ten gene Qur'ane, "Lilladzina uhsyiru fi sabilillah." "Lil fuqara illadzina uhsyiru fi sabilillah." Dadi wonten sahabat sing la minal ansor wala minal muhajirin. Ada sahabat yang bukan dari Ansor, bukan dari Muhajirin. Ini sahabat-sahabat sing mondok ten gene pesantren Kanjeng Nabi. Kepala pesantrennya Abu Hurairah. Santrine keng tebih-tebih. Wonten santrine Kanjeng Nabi niku saking Jerman. Namine Suhaib Ar-Rumi. Dari Jerman pergi ke Madinah, mondok di pesantrennya Kanjeng Nabi. Ada yang dari Persia, Salman Al-Farisi, teko Iran mondok ning gone Kanjeng Nabi. Bahkan ada yang dari Sadgan, Afrika, Bilal bin Robah dari benua Afrika mondok ning pesantren Kanjeng Nabi. Makanya kiai diarani kiai serius, kiai temen, iku nek santri ini adoh-adoh, kiai tenanan. Lek santri ini lagi ngutek tingkat RT, ojo kesusu ngaku dadi kiai sik. Kuwi lagi rondok kiai. Kadang duwe santri papat nek proposal santrine 750. Kulaan santri kon didul-dul. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun. Oh, dereng ya wis. Diasuh mudun-mudun-mudun, Kanjeng Nabi mulang para sahabat. Para sahabat mulang dateng tabiin. Niki kula mangke wonten jalure kalih sambutane Mbah Yai Fuad kula. Sampai ndugi tabiin niki farubba muballighin aw'a min sami'in. Pirang-pirang wong sing disampaino, sing disampai iku luwih iso madai timbangane wong sing krungu langsung. Wong sing krungu langsung teko Kanjeng Nabi sahabat. Muballigh sing disampaino krungune ora langsung teko Kanjeng Nabi, tapi teko sahabat, jenenge tabiin. Pirang-pirang tabiin sing luwih mewadai ilmu timbangane para sahabat. Mulane lek jenengan teliti, disiplin-disiplin keilmuan itu rata-rata lahirnya pada zaman tabiin. Qawaid, ilmu usul, termasuk tafsir, ilmu nahwu, itu lahirnya pada zaman tabiin. Sahabat masuk kenal nahwu. Zaman sahabat belum ada ilmu qawaid, ilmu usul belum ada. Mangkane kiai diarani sukses iku nek duwe santri sing iso luwih hebat tinimbang kiai ini. Dan ciri khasnya kiai akan merasa bahagia dan bangga ketika punya santri yang kapasitasnya bisa melebihi dirinya. Kuwi kiai tenanan. Ono kiai kok wedi kesaingan karo santrine, kiai rondo gak beres. Terus mudun, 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 ringkes sampai ke Indonesia, dibawa oleh para wali sekitar abad ke-14. Jadi Islam masuk Indonesia niki rontok telat, Pak. Kalah dhisik karo negara-negara liya. Rontok telat mlebune Islam nang Indonesia. Dadi lek nang Indonesia ana acara kok telat, kuwi cocok karo fitrah sejarah. Nek gak telat malah pantes. Apa maneh wong NU undangan Bahtsul Masail jam 8 prakteke bar asar. Tambah telat tambah ketok NU ne. Ya pancen kudu ngono, cocok karo fitrah sejarah. Nek ana acara telat itu cocok. Ada pemimpin, ada rakyat. Betul? Betul? Muga-muga masjid-masjid itu kembali syiar. Muga-muga masjid-masjid kembali syiar. Mudah-mudahan virus ini segera dihilangkan oleh Allah sehingga masjid-masjid kembali syiar. Kan akhir-akhir ini masjid-masjid jadi sepi, wallahu alam apakah ini cara Allah untuk mempercepat proses kiamat. Karena di antara tanda kiamat itu kan masjid semakin besar, megah bangunannya, tapi jamaahnya sepi. Wallahu a'lam bagaimana cara menyepikan jamaah di masjid itu. Mulane muga-muga masjid-masjid kembali syiar. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Oke. Kemudian masjid menjadi simbol miniatur kehidupan bermasyarakat. Ada imam, ada makmum, artinya ada pemimpin, ada rakyat. Makmum wajib manut imam, betul? Selama imam benar, selama imam tidak batal. Tapi imam juga harus ngerti kondisine makmum. Mulane Kanjeng Nabi pesen, ketika sampean ngimami sholat jamaah nonggone kampung, idza amma ahadukum falyukhaffif. Lek ngimami ojo suwe-suwe, surat sing diwaca ojo dawa-dawa. Sapa ngomong kul huwa lekmu? Lek ngimami nang desa-desa falyukhaffif, enteng-enteng saja. Aja suwe-suwe, surate sing diwaca aja dawa-dawa. Nyun ngapunten. Li'anna fihim dha'ifan. Karena di antara jamaah itu ada orang yang lemah, mergo wis sepuh mungkin. Lemah iku nek cara bahasa kene degdaya. Ngadeke rondok sulaya. Niku jenenge degdaya, ngadeg wis rondok sulaya. Ana sing karo ngempet, ana sing ndek hajat apa, hajat apa, hajat apa. Makane enten cerita. Ana wong mualaf anyaran, nembe masuk agami Islam. Jenenge wong Islam anyaran. Derek jamaah salat Isya ten gene masjid. Lah kok sing ngimami lho, habis Fatihah yang dibaca surat Baqarah. Kira-kira dangun apa mboten? Dangun apa mboten? Ya pol. Pekoh melok salat. Selesai salat, imam dicegat. "Pak Kiai, tadi yang dibaca surat apa, Pak Kiai?" "Surat Al-Baqarah." "Artinya apa, Pak Kiai?" "Sapi." Waduh, sapi ya. "Lah besok Pak Kiai masih ngimami apa enggak?" "Ya iya." Blind nih. "Kira-kira besok yang dibaca surat apa, Pak Kiai?" "Insya Allah besok yang dibaca surat Al-Fil." "Artinya apa, Pak Kiai?" "Gajah." Akhirnya tambah moh melok jamaah mergo batin, sapi samono suwene apa maneh gajah. Yang kedua pondok pesantren, niki sing badhe kula aturaken. Napa panitia sampun? Oh dereng. Lanjut. Niku kok seintak-intik ngeten mau. Tak pikir meloroki aku nang wis. Lanjut nggih. Oke. Pondok pesantren. Yang kedua, iki engko lek tak terangno pondok pesantren engko suwe. Ra barbar. Intine pondok pesantren niku nggo dandani kula sampean ben dadi apik. Intine ngoten. Para kiai leh telaten gula wentah santri-santrine. Dan gini satu lembaga yang disebut dengan pondok pesantren. Pondok niku bahasa Arab, artinya penginapan utawa hotel. Sampeyan benjing lek ten gene Arab kok ketok tulisan funduk, itu artinya hotel atau penginapan. Fundukul Haya, Hotel Haya. Fundukul Ajum, Hotel Al Ajum. Tapi wong Jawa pancen seneng ke Arab-Araban. No Arab ketok tulisan alif ya sin kaf ro ya mim. Kenek wong Jawa kan diwaca alif ya sin karim. Padahal sing bener es krim. Santra niku aslinya teko bahasa India kuno, Pak. Artine manusia yang dianggap suci, nggak punya dosa, yang berhak menafsirkan kitab suci mereka. Orang India kuno itu punya kitab suci namanya Red Veda, Artava Veda, dan Sama Veda. Itu yang boleh menafsirkan hanya kelompok santra. Lekno Indonesia istilah santra dadi santri, mayoritas agamane Islam, balik neh wong iki. Duwe kitab suci jenenge Al-Qur'an. Maka yang berhak menafsirkan kitab suci Al-Qur'an ten Indonesia niki namung santri. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane lek ana wong reko-reko ngartekno Al-Qur'an tapi dudu alumni pondok pesantren, tolong jangan didengar. Tak baleni. Pengumuman. Kalau ada orang yang reko-reko mengartikan Al-Quran, apalagi menafsirkan Al-Quran, tapi bukan santri, bukan alumni pondok pesantren, gak tahu mondok, tolong jangan didengar. Akeh ngawure, nyalai fitrah sejarah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ampun. Nah kiai, nopo kiai niku? Nopo kiai niku? Statusnya kiai itu apa? Syarat-syaratnya kiai itu bagaimana? Kriteria kiai itu bagaimana? Kados ingkang kita haul ini. Satu, beliau adalah rijalul ummah. Nek bahasane wong kemenyek, community leader. Ora usah tirokno, ora ngarah iso sampean. Wong aku iki ngapalno ya suwe kok. Mimpin umat. Allahumma sholli ala Muhammad. Mimpin umat niku sifatnya kudu ngemong. Makanya nek cara Sunan Kalijaga disebut cah angon. Namanya angon itu ngemong, ngetutno. Kaya angon wedhus mesti manggone nang gurine wedhus. Wong angon ni nang gurine sing dingon. Angon wedhus mesti nggone nang gurine wedhus. Nek wedhus iki mlakune wis apik, wis bener, dijarno. Nek kira-kira mblarah ora tepak baru ditarik-tarik, nek perlu disebeti. Iku jenenge angon. Lah, nek nang ngarepe wedhus ya ora angon, blantik. Kiai kudu iso angon, pemimpin kudu iso angon, aja dadi blantik. Lah, mimpin umat, mimpin masyarakat itu lebih sulit daripada mimpin santri. Mimpin santri niku gampang kok. Soalnya santri berapapun jumlahnya pasti manut karo kiai ini. Alhamdulillah, para jamaah sing mukim ten gene pondok kula niku kurang lebih udah 1100 sekian. Yang mukim rono itu dhewe ora ngandel. Njuk dijotosi wae ora ngandel wae. Wong iki ana sing melu mulangno kono, ana Pak Muhaimin, ana ustaz-ustaz derek mbantu ten mriku. Alhamdulillah. Jadi yang mukim sekarang sudah 1100 sekian dan mulai dari Aceh sampai Papua ada. Ora mlete, wong nyatane yo tenan. Wong nyatane yo tenan. Mbok kaya ngene dapurane ndah dipercaya karo wong. Timbang jas-jasan ra payu ngene nggo apa? Loh. Santri yang sudah ribuan itu manut kok, Pak. Tak kongkon ngalor, ngalor kabeh. Tak kon ngidul, ngidul kabeh. Tak kon jamaah, jamaah kabeh. Mergo lek katik telat pujian gak melok jamaah, dipetal. Gak melok jamaah, gundul. Alhamdulillah manut kabeh. Lek malam Jumat, habis maghrib sampai jam 9 malam, semua wajib ngaji bareng saya. Cilik sampai gede. Sak ustad-ustate. Semua wajib ngaji bareng saya. Kalau malam Jumat, biasanya nek kula libur. Lho nggih, mulai dulu itu semua wajib ngaji saya, ngaji bareng saya. Lah, nek pas malam Jumat kula enten jadwal sing mendadak, sing biasanya sangune gede. Lho, ya jujur-jujuran toh. Wong itu jadwal wayahe libur, itu hari untuk santri, dipeksa, dijaluk tak budali, tapi kudu ana kompensasi kanggo santri sing tak tinggalno. Nek tepak ana jadwal model ngono iku, mari maghrib santri-santri wis ngumpul kabeh, Pak. Begitu santri ngelumpuk, aku nggawa sorban. Ayo mutolaah, mutolaah. Mutolaah. Ndiluk kabeh, serban tak tinggal ning kursi, mobil wis siap ngarepe gawang, aku mencolot peledet. Bocah-bocah ngerti ki wis azan nisa lho, kiai ini lain lagi buyar. Lho, santri karo sorbane wedi kok. Mergo nonggone pondok itu ada departemen tertinggi yang paling ditakuti oleh santri, namanya departemen kualat. Ngatur santriku gampang, mimpin santriku gampang, tapi mimpin umat, mimpin masyarakat niku angel. Jangankan wong 1000, ngatur wong talun 10 lho angel ra karuan. Dikandani karo kiai, "Sok pilihan, ayo milih kae yo." Sing 7 jawab, "Ngapunten Yai, kula pun angsal dum-duman keng mriko." Ngono kuwi to kelakuanmu. Lah, kiai niku yo ngemong santri, yo ngemong umat. Makanya yang diterapkan apa? Namanya wong angon, ngetutno senengane masyarakat, baru disisipkan nilai-nilai agama secara perlahan-lahan melalui budaya. Senengane tembang, gawekno tembang diisi ajaran agama dan sebagainya dan sebagainya. Ini sering saya sampaikan di pengajian-pengajian. Coba Mbah Sunan Drajat nututi masyarakat, kowe aja nganti kalah karo kodhok. Kodhok nek digawe udan do maca Quran, mosok kowe ora maca Quran? Mosok to, Mbah Yai? Bareng barudan kodhok disulap karo Sunan iso maca Quran tenan. Rungokno kae. La in syakartum la azidannakum wala in kafar. No, kodhoke kok ngaleh rono. Jare Sunan Giri ngono, mosok kowe kalah karo tawon. Tawone uripe digo pikir nang gone Gusti Allah. Napa nggih to? Rungokne kae. Tawon leh miber kae, anggitmu trimo ngeng kuwi zikir. Allah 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 Allah. Kowe nek ora ngandel nyekelo sitok templekno kupingmu. Rungokno. Engko ya Allah, engko lak ngono. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Diimplementasikan oleh makhluk yang bernama bebek. Krungu mulaan bebek. Kuwi asline subhanallah, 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 subhanallah. Ngandel karepmu ora ngandel karepmu. Alus carane. Syukur, syukur terus syukur. Aja kalah karo sapi. Sapi berarti kayak mangan dikek ngombe. Alhamdulillah. Ngono mosok wong kok arep kalah. Ilate wong Jawa niku lak angel muni Arab. Dikongkon syammir khairan fatrukil bagha. Ra iso dadi Semar Gareng Petruk Bagong. Diulangi ndonga rabbighfirli wali walidaya. Angel muni wali walidaya, wali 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 gawekno jajan niwel-niwel. Lho, ini yang dimaksud emotional question. Yang dimaksud dengan aku kok rontok engkek ya saiki. Community leader. Mulane sukses mimpin masyarakat. Saiki padha-padha Pak, sampean pikir. Yang sukses mempengaruhi perubahan agama di Indonesia itu para wali. Karena dakwahnya halus ngono iku. Londo 350 tahun lebih Belanda menjajah Indonesia, bukan hanya menjajah dari segi perekonomian, maunya juga menjajah akidah, memaksakan agama, tapi gak payu agama Londo. Kenapa? Kereng, kasar, gak seneng. Beda dengan cara yang ditempuh oleh para wali, diteruskan oleh para kiai. Gak barbar iki engko. Nomor loro. Rijal loro bar siji kok telu. Ora usah nyalano kiai kowe, durung kiai kowe. Jenengmu kaya Mbah Soleh tapi ilmumu ya padha blas. Nomor loro. Rijaluddin niki spiritual leader. Artinya mempunyai kekuatan spirit. Mulane nuwun sewu Mbah Yai Fuad, Gus Nafi, Gus Rafiq, jenengan nek mari si Mbah Soleh, mari si pondoke, mari si ilmune, gampang. Masuk liyane bareng rungokno. Nek sekedar mari si pondok, mari si ngulang, gampang. Budal mondok 5 tahun mesti iso maca kitab, mesti iso ngaji kowe. Kowe mondok 5 tahun kok ora iso maca kitab, goblok pol-polan. Nek sekedar mari si pondok, mari si ngulang, nemen gampangnya. Nemen gampangnya. Tapi haul kados ngeten niki, manhaju hayatil ulama. Bagaimana kurikulum kehidupan para ulama? Karena ulama itu bukan hanya dalam konteks keilmuan saja. Bagaimana kesabarannya, bagaimana keikhlasannya, bagaimana istiqomahnya, bagaimana zuhudnya, bagaimana waroknya. Lah nek sekedar nyampekno ilmu, mulang, mentransfer ilmu, transfer of knowledge, gampang. Gedekno pondok gampang. Simo ile negara apa simo? Saiki ana pondok santrine 1000 luweh kok. Gampang gedekno pondok niku. Tapi mewarisi Mbah Soleh, bagaimana mewarisi perjuangan beliau, bagaimana mewarisi kesabaran Mbah Soleh, bagaimana mewarisi keikhlasan Mbah Soleh, bagaimana mewarisi keistiqomahan Mbah Soleh, bagaimana mewarisi wiraine Mbah Soleh, bagaimana mewarisi zuhud Mbah Soleh, niki sing angel. Padahal dari sini yang melahirkan al-hikmah wal barokah. Nek me sekedar pinter, wong saiki pinter-pinter kabeh. Ono sumber ilmu yang menyangkut semua disiplin ilmu, namanya ilmu Googlelogi. Kowe nek sekedar pengen dadi wong pinter saiki gampang. Tapi untuk mendapatkan al-hikmah wal barokah, ini yang tidak mudah. Lah ini sumbernya dari kekuatan spirit. Makanya kiai-kiai mbiyen nek mulang dibandingno karo dosen-dosen saiki, gak ono apa-apane. Kalah jauh lek soal teori karo dosen-dosen saiki sing S7, S17, S29. Kiai-kiai niku nggih saking wau ingkang dipun waosaken Mbah Yai Fuad. Saking Abu Bakar Syato sing ngarang kitab I'anatut Talibin. Syarahe kitab Fathul Mu'in karyane Syekh Zainuddin Al-Malibari. Lapo tak terangno ngene iki ora dunung. Loh, Abu Bakar Sato muridnya Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Mau lo sampean gak ngrungokno to? Yang ngrungokno tapi ra cetha. Sanad keilmuannya teko kono kabeh. Mulane pondok pesantren itu gudange keilmuan. Jadi mohon maaf ya, yang bukan produk pondok pesantren, Anda jangan melete-melete sama santri. Walaupun kelihatannya pernah gudiken agak jemburis. Tapi kalau soal kecerdasan otak, terasahnya otak, biasa dike mikir kok, iki dadi hal apa dadi maf'ul mutlak. Biasa kok. Makanya lek didu karo sing jare S3, S4, S7, insyaallah gak kalah produk pondok pesantren. Ra trimo yo wis. Halo. Halo. Makanya aja kadek menggaya. Subuh sing bener gak kunut, sing bener gak usah kunut. Kita punya dalilnya. Pesantren itu punya dalilnya. Subuh gak ana kunut. Tapi yang duwe dalil subuh nganggo kunut. Sementara sanad keilmuannya menuntut untuk subuh harus pakai kunut. Ngono lho. Aja mbok kira santri iki gudange dalil. Al hasyarat kulluha halal. Semua binatang melata, tikus turut halal, duwe dalile kok. Tapi sanad keilmuannya kita melarang untuk itu. Traweh 8 rakaat, 20 rakaat, 36 rakaat, duwe dalile kabeh kok. Mbah diomongi modele kaya ngono terusan. Tapi nek riyaya aja poso kowe. Kula niki ahli salat, salat to salat, tapi nek ba'diyah asar aja salat kowe. Ana bid'ah sing makruha. Contohnya apa? Masjid mbok ukir apik sampai ngganggu kekhusyukane wong salat jamaah. Kowe nganggo klambi, nganggo pakaian sing aneh-aneh, ngganggu kekhusyukane wong salat jamaah. Kadang gak genah nganggo kaos, kula nate nang ngarepku ya ana nganggo kaos. Sing maca iki wong ra genah, sing maca pas aku. Makanya subhanallah, satu-satunya disiplin peradaban keilmuan yang masih ada di Indonesia ini adalah pondok pesantren. Tak baleni. Satu-satunya peradaban keilmuan asli yang ada di Indonesia ini sekarang adalah pondok pesantren. Di saat lembaga-lembaga yang lain, trilogi pendidikan sudah dinyatakan gagal oleh para pakar, oleh para ahli. Apa trilogi pendidikan? Satu, orang tua. Sekarang mohon maaf, mana ada orang tua yang bisa memberi contoh yang baik kepada anak? Orang tua itu bisanya menyalahkan anak. Tidak menuntun, tapi banyak menuntut kepada anak. Sering toh jenengan? Bocah saiki ra nek dituturi wong tuwek. Bocah saiki angel tuturane, padahal itu ucapan yang sangat salah. Sing bener wong tua saiki pancene ra kenek dicontoh anak. Makanya anekdote lah, biyen ana bocah nyolong pelem konangan sing duwe. Ayo medun, ra medun, kandakno bapakmu, mencolot, Pak. Saking wedine, mergo bapake ra tau nyolong. Ayo ra medun, kandakno bapakmu, mencolot. Saiki ana nyolong pelem, ayo medun, ra medun kandakno bapakmu. Nang kandakno kaya wong dhuwur nggo sak. Pak, aku pe didarah kowe, Pak. Pilihan yang kedua apa? Masyarakat. Masyarakat sekarang sudah tidak kondusif untuk menumbuh kembangkan karakter anak. Nyun pangapunten, keberadaan HP yang sering saya sebut sebagai setan gepeng. Bangsa Indonesia ini jumlah rakyat karo jumlah HP ini double, Pak. Jumlah rakyatnya sekitar berapa? 265 jutaan. HP-nya itu hampir 500 juta, Pak. Wong siji nyekel loro telu, Pak. Indonesia saking demame karo HP, saking gendenge karo HP, sampai kabare demit ini Indonesia nggawa HP, Pak. Lho nggih. Bengi-bengi ana penjaga makam kaget, Pak. Lha ana kuburan kok ana wong wedok nganggo klambi pakaian putih-putih, kaget. Kae wong apa demit, kae wong apa kuntilanak, kae wong apa sundel bolong. Dicedhaki, Pak. Begitu dideketi, alhamdulillah ternyata wong. Ditegor to tengah wengi, "Mbak, bengi-bengi kok ana kuburan to, Pak?" "Aku WA-an karo kancaku, Pak." WA-an yo WA-an, tapi aja nang kuburan, medeni wong. Lah piye to, Pak, nang jero ora eneng sinyal, mulane aku munggah. Tibake kuwi nang jero kuburan ora eneng sinyal, golek sinyal munggah. Lingkungan sekarang sudah tidak kondusif. Nyun ngapunten, ayo anak sampean anak endi nyekeli Quran karo nyekeli HP? Hoi. Hoi. Kena apa? Soalnya gerangannya yang ngono. Yang ketiga, sekolah. Sekolah itu juga sudah dinyatakan gagal sekarang. Sekolah mengajarkan baik, tapi neng sekolah itu ada jam yang paling jadi favorit murid-murid, bukan jam bahasa Inggris, bukan jam matematika, bukan jam bahasa Arab, bukan jam nahwu, tapi jam kosong. Lah itu biasanya dimanfaatkan oleh anak-anak untuk nakal gua akhirnya. Makanya ini pengen selamat putrane jenengan, pondokno nunggone pesantren. Sekolah nunggone pondok, aja mondokno sekolahan. Ngaten mawon sing kula aturaken, muga-muga pondok pesantren At-Tanwir niki lestari ila yaumil qiyamah. Sedaya dzurriyyahipun Allahu yarham al-maghfurlah Mbah Yai Soleh dipun paringi kekuatan untuk lebih istiqomah dalam meneruskan perjuangan saking Mbah Yai Soleh. Kula Anwar Zahid kathah lepatipun, kathah kekiranganipun, kathah kekhilafanipun, nyuwun agungipun pangapunten. Wafaqanallah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa teman-teman untuk subscribe, like, share, dan